Anu totonan anu nih. Agara ini mana? Bertemu mana? Bisa menonton. Jalan-jalannya juga. Ini malah saya panas ya kita jebol. Delak to, Mas. Mas. Delak. Ayo uang papat. Cepet. Dang karo kowe. Panas lho. Alah sih, dene panasan kok sabar. Iki Pak. Nanti kene. Nah. Oh, panase donya karo panase geni iki beda. Anu oncore ngisarmu et. Omplong et. Ojo sampe kena ban putih. Iki. Ini siji gorene kan pucuk sik. Grogi biasane. Karo gitu. Alah, alhamdulillah. Kurang adus, Pak. Lah kene rek. Melek moto. Oncore ngendi Rodi? Oncore. Kuwi oncore. Cekel iki lho. Ini nyumet wis enek, Bro. Wis siap sip. Mun penyekel iki lho. Iya. Kantoran. Yo, oncorane. Yo. Rene, Mas. Ih. Yo kok ngulono. Panas kok marah yo. Cicuk yo. Oke, mun jajal mun, dagangan mun. Iya. Yo, Patrai. wis kalah Urung ngisore urung kabeh lho. Ben digeret mun. Ora iku sak jol iki. Urung kelar. Blender, Pak. Yang kuat li. Mana? Etane mercon kan. Jauh. Sandat iku loro, wangai-wangai iki biasa. Apa ngene, Mas? Bae berak, Bae. Orang gawa. Jopo? Karo rewang ono geret ngulon, Mas. Heh? Rewang ono geret ngulon. Omah. Omahnya apa? Ben anu. Tak agus ben rada. Mun jajal mun. Urung apa-apa. Blender ngetan. Ora telepon omah ya? Sama duwe gorek. Kamu? Apa? Oh. Bawane hut. Bawane blok sana pasang. Iki sing kono. Itu semua lho aku kes umat. Mboten, Mas. Ana paling semua. Urung ngangkat tuh. Yo lekas geret. Lekas geret. Geret. Ning geret blender terangin. Ya, Gus iki. Apa to? Bang kan depare, Bang. Mengudara. Ora apa-apa gede enggak ada. Iki kok gitu lah. Ya, piye no? Iki rono ringkut. Dan dia terus geret. Kawan dong. Wah. Ya udah. Ora. Jaga. Oke. Mun. Itu lo mun. Kowe ngawur mun. Jadi kowe ngidul kowe kok geret. Kowe mertane rada gereten. Anu lho, awane ngidul lho. Iki apa dilangi iki ontare? Ya. Lurus. Kalare. Ya, play arek iki. Ben, Pak. Satu. Belas. Ya, masuk. Lemper. Baru sedang.
Bro.